Iki ketoke bocah cilik kok suarane gede banget. Kowe ngemut apa to lek coba tak deloke? Tuwas tak uyel-uyel jebulane wis tuwa. Lah kok kowe mau tak ngene kok ya mung meneng. Yo sisan-sisan dadi kae lho, sambil menyelam, minum sisi. Wedang. Piye kudu tak kapake ngene iki? Ya ora usah dikapak-apake bocah iki isih semono kuwi ditetah. Ora bekno. Lah sapa ngerti aku sesuk nek dewasa wis wani rabi kan entuk aku ora apa-apa. Gah, aku gah. Lah kowe iki sesuk wis ngene iki kok. Le, kuwi dalang kudu sing cerdas. Kuwi genah cempolo kok botol lho Le. Kowe ra iso bedakne cempolo karo liyane engko gawat lho Le. Iso. Sirmu kuwi arep nyekel cempolo ning kleru ndekmu dhewe. Wes cempolo. Sing ning isor kuwi lak botol. Le aja tok rungokke. Kowe iki sik cilik, iki mbok diulang sing apik ora kok ngono kuwi. Kabeh mongkok aku Le. Nggih. Kowe tak gadang-gadang ya le dadi dalang sing kondang kasuwur. Amin. Kok ya. Iki apa senior-senior sing wis kondur kasedan jati. Kowe suluk pertama kali le. Aku keling Mbah Basi ya le. Ora cocok ya? Ora. Sing kondang dalang iki sapa? Kowe kira tau cocok kok kon biyen iki. Nek ora gonta-ganti. Loh, tegese ganti serandal. Ada-ada nek merot. Wis. Aten boto, Mbah. Heh. Oh, saiki anu Kang kowe. Lagi. Sewu Le. Nggih. Aja mirang ning mbokne to Le. Iki mau sinom lho. Entuk ku nyindeni lo gondang. Nggih. Ora apa-apa ya Le? Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Lah. Iki ketoke bocah cilik kok suarane gede banget. Kowe ngemut apa to Le coba tak deloke? Tuwas
tuas tak uyel-uyel jebulane wis tuwa. Lah kok kowe mau tak ngene kok ya mung meneng. Nggo sisan-sisan dadi kae lho, sambil menyelam, minum sisi. Wedang. Gah. Wigawige anak lanang lagi latihan. Iya neng aja cerak-cerak. Iya ta? Oh iya cek bocah. Bocah apa iya? Wang suarane wis gede nimbeku ing. Oh umur gede we kok iya le. Aja cedak-cedak lo le. Kolesterolmu munggah we kok. Aku gajeh tok kok le. Weh. Kok gajeh tok ya kanggo balung barang. Oh iya, ngono ana surak. Daging salah ya ming kluyar-kluyur. Iki dienggo contoh. Oh, anak. Leiza. Enggak. Semono. Klambine ijo. Ngendikane Gusti seger. Iya. Seger apa? Among kor sate kere. Ayo terus. Sik karo ngeling-eling. Oh iya dilengen. Ah iya, pancen ya wis tuwa kok ya. Ora iki mau ki tole. Lah ya tole. Tole iki mau ki babakane. Babakane iki wis kleru. Ora apa-apa. Jane sino. Ning dadi ki nanti. Kowe iki kur mancing kowe iso nutup ora to sing sepuh iki. Bener. Lagi ora kleru, ning ngetes kowe coba iso nututi ora. Gurune iki medal ngono lho karo kula iki. Lah. Piye le, bab pacutan opo le? Sairmu opo le, coba? Oh, ya ketuman. Mele. Cinta apa orang mati mati. Mampang. Piye? Ayo. Para wira pradonga ngerti ora? Iki grup saka Ngalengka iki ya iki. Kok Ngalengka ngendi? Para soreng-soreng. Ngalengka kok ya soreng. Wah, aku mlebu wedi aku. Saking wibawane. Sing ngendang to. Kaya arep nusu-nusu aku. Wes aja, aja terus. Halo, Bro. Jan, suara ketemu-temu pisan ketok galak kowe. Iki saka ngendi mau? Ngalang kok diraja. Oh, kowe wedi? Terah alang-alang kumitil. Ayo kowe wedi. Awang saka Gondo Lumayit kok wedi. Bedari Durga. Iya. Lalu tuh naik ke Bedari Durga. Piye le? Bedari Durga kok wedi karo dosa muka ki ora nek critane. Ora ana critane. Piye kudu tak kapakke ngene iki? Ya ora usah dikapak-apakke bocah ki isih semono kuwi ditetah. Ora bekno. Lah sapa ngerti aku sesuk nek dewasa wis wani rabi kan entuk aku ora apa-apa. Gah, aku gah. Lah kowe iki sesuk wis ngene iki kok arep kepiye? Piye ndang? Kowe iki sesuk ngene, nek gedhe kowe ngene. Ora usah sesuk. Saiki aku wis ngene. Wis to ora usah dodok. Bengi-bengi perkara rapet. Kene iki wong tewajuh. Dilalah.
Wah, jan grup iki nek saka ngalengko apik tenan. Nek kompak. Iki pimpinane Bathara Soekardi. Sing endi? Sing endi? Ora wani aku ora kena dibaleni. Wis meling. Pokoke ampun dimenapak-napakne lho jeng kula ngono kuwi. Ora disangkut pautke. Ora entu, ora pareng. Ya Pak Soekardi kuwi. Malah ngandrake lho. Ora bareng karo mami, ora sah. Papi iki rasah digawa rono-rono. Papi Kardi malah meneh. Sopo? Wong kowe le tanduk kok meneh sopo iki. Aduh sik. Luwe. Kaya ngene. Ha, yen dekno kok ya mempeng kowe. Mergo kekawan amplop iki. Wah, amplop wae. Aku wis dijanjeni. Piye piye piye. Pokoke ling joget kudu mempeng. Oh, ngono. Dadi aku mlaku rene mau ya wis karo joget. Latihan. Ketoke saka regolmu wis. Lah ya. Le. Senang ngene. Aku dadi ibumu. Rumangsa bombong. Nggih, mongkok atiku. Ora meng atiku tok. Kabeh mongkok aku le. Nggih. Senengane. Kowe tak gadang-gadang ya le dadi dalang sing kondang kasuwur. Amin. Kaya iki apa senior-senior sing wis kondur kasedan jati. Kowe suluk pertama kali le. Aku keling Mbah Basi ya le. Ora cocok ya. Ora. Sing kondang dalang iki sapa? Kowe kira tau cocok kok kon biyen iki. Nek ora gonta-ganti. Loh, tegese ganti serandal. Ada-ada nek merot. Wis. Aten boto, Mbak. Heh. Oh, saiki anu Kang kowe. Lagi. Boto. Nggih. Le. Kecilian. Kowe iki dalang kudu sing cerdas. Nggih. Kuwi genah cempolo kok botol lho Le.
kowe ra iso bedakne cempolo karo liyane engko gawat lho Le. Iso. Sirmu kuwi arep nyekel cempolo ning kleru ndekmu dhewe. Wes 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 cempolo. Sing ning isor kuwi lak-lak botol. Le aja tak rungokke. Kowe iki sik cilik, kowe iki mbok diulang sing apik ora kok ngono kowe. Aku ngomong apa to Kang Mas? Kok meneh kabeh mongkok. Mongkok apa? Wah, tegese iki saking senengku, saking banggaku. Ning ngatasé bocah cilik lho, kok suarane gedene kaya ngono. Apa kowe ngemut? Jek ngemut apa le kowe entuk mangapun? Waduh, madeleti kok syukur kowe. Aduh, ilate cawang. Iki trah ulot, ulongen. Ora. Wes lek kusan lek kusan lek. Ha iya. Iki awake dhek iki ya matur nuwun karo Gusti awake dhewe. Nuwun, muga-muga tenan lek ya. Engko nek kowe ngundang kaonang-onang aja lali aku bintang tamune. Nggih. Iya to. Pokoke ya. Wes pokoke mbok tanggapan mbok ora dienggo bintang tamu lek. Heeh. Heeh lek. Esuk kowe mancing ya dijak nggo bintang tamu. Yakin sumpih tenan. Aku krungu nak. Ya tat. Anu ki mau sekali nyoro. Rep sidem rumah. Nak ceratap ngono aku ki. Oh ya kejelasan truk apa ya? Suaramu iki lho. Lah kok wong krungu swara kok mak. Ngomong ki sing ati-ati. Nggih. Nek kejelasan adalah doa. Ha iya. Ana aku setrup njok kowe es batu ngono apa? Aku beri. Dadi stroberi. Mak serup sinu serup stroberi kok biru wong ono stroberi iki kuning apa abing ae kok biru abing apa lara untumu heh angger tanggapan bayare sithik nyo lara untu wah mungkin nek bab tanggapan kok ora tak pikir aku ngene iki kok tak nggo seneng tenang ben awet sehat awet urip temane nek kur mikir dhek ya kur gajih tok ora ya, aku wis rada sudah. Wis sudah saiki. Aku rada ayu. Aku rada sasuwene karo sing heri iki lho. Sasuwene arep nyindeni dalang cilik. Aku tak rewangi poso. Kok iku madang sedina mung ping pindho. Pindho. Tanduke ping 5. Ben babak dadi antara dalang karo pesinden. Iya. Ning ora apa-apa le kowe cilik ning wis duwe wahyu. Wahyu dalang wis mbok cekel. Muga-muga liyane rasah mbok cekel ya Le. Nekku nek kowe butuh cempolo kok ya. Kowe butuh cekelan ning gonku tak cekeli ya. Ning akeh lho aku. Iki pendhita ngendi iki? Wahyu kok tekan cekelan barang iki. Lho, iki piyayi sing apa jenenge sing awam saka anu seniman. Dadi seniman ki nek dadi dalang ki kuat le ora nun sae ora pipis timbang duwe cekelan ngono to. Lah iki engko ya didelok wae engko kira-kira ki kuat nganti tekan esuk apa ora? Kuat. Kok nek tekan esuk ki urung kuat, cek tetep arep nun sae pipis kudu ning nggon kule. Wes le tak rungokke kiwa ning mlebu kiwa ya le ya. Eh bae nesu. Ya nesu. Pun niku apa ku ya ora. Wis sik penting iki belajar terus. Nggih, matur nuwun. Belajar sinau sregep wis suluk sabet terus mentale pokoknya dikuati ya Le ya. Siap. Pokoke awor seniman sapa wae pokoke rasah kanggo mlinder ya Le. Nggih. Rasah mlinder. Rasah selain ro iki ya. Heeh. Nyebahi kok kowe. Lho nek aku kira dudu seniman. Rada maju enggak aku ki ngungkuri sinden. Lah nyapa to kowe kok? Kene ben ketok kabeh. Ya aku kan menghargai ya. Anakku lanang. Bocah kok menik-menik kok. Le madep rene ya kena kok le ben weruh ibune. Heeh. Ha iya. Kur gambar wis ketok kur gambar wis. Ini karo Mbah Buyut. Nun sewu nderek mangayu bagya para rawuh para pamirsa pandemen budaya ingkang adiluhung menika dalu menika pagelaran Ringgit Purwa sanesipun gelar budaya ugi ngetes budayane anak kula mugi-mugi anakku Yusuf Ansor amin dadi dalang sing kondang tenan sing iso banggake amin dadi apa wae pekerjane gaweane anggere
profesional ora ming sintetis ibarate iku nanti nekake rezeki. Pokoke aja karbitan. Jeneng dhisik ya, Le. Jeneng dhisik aja mikir jeneng. Engko tupe sulukmu wis gedhe njuk ngergani aja, Le. Aja. Aja. Ndak kualat. Kok nek kualat, oh tenan Le nek budaya ki malati tenan. Contone ya, dadi seniman kuwi ora gampang. Siji disiplin, dua konsekuensi. Dadi nek ana tanggapan sing kira-kira dhisik ki cilik, terus keri ki gedhe, yo pilihin sing cilik kuwi sing dhisik dhewe. Alah ngandani. Loh, tenan kuwi aku ki. Aku ki ya sing gedhe kok nek kowe ki mesti kapan? Loh, kowe ora apa-apa seneng sing gedhe. Lah wingi to. Wingi dadi. Karo wingi nane kae. Yo kabeh. Karo ndek mbet. Oh, alah ra kalap. Ora. Tenan kuwi lho anggere disiplin, konsekuensi sing bener-bener wis nggih. Aja rumangsa apik, wis belajar terus. Wis nek bengi ajaran ning omah ki mancal-mancal e. Ben entukmu ngeprakke apik. Gah aku, wis rasa le. Gah aku, wis rasa nganggo mancal, wis rasa. Gah aku. Tenan aku gandrung tenan iki, pomon aku jek 6 tenan le. Nggih. Kowe tak pek anak le. Aduh. Anakku wedok-wedok kok le. Ning umure lagi urung tak gawe le. Sapa-sapa kok sapa-sapa kok atok pek anak. Aku mau tok anu Gusti Prabu niki anak kula. Nah ya kepiye. Saking aku ki wong bocah sing ngene iki sing duwe keahlian apa ki potensi yang yang anu ya, apa jenenge? Penuh duwe duwe kepinteran. Suaraku nganti gerok iki. Ora apa-apa sing penting gulune wutuh. Selama iki lho lah kae. Kae iki gurahmu to ra mbok nggo. Suara ki ben iso apik, nyengkok kutut manggung ya apik. Ngemut sirine. Oh iya. Nuwun sewu Gusti, badhe ngersakaken menapa? Sik ya Le. Iki ana pamundutan napa cabaku? Nggih, nyelawak galerien. Oh, di saat deringi pun caos panglipur arupi tetembangan tuin pamundutan iya langkung rumiyen kulo ngaturaken nagunging panuwun dumateng poro pangageng ingkang kepareng paring panyengkuyung anggen kulo gelar pakeliran ing pendopo yudha negaran dalu menika nggih menika matur suwun sanget dumateng Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Dr. Endris Haji Yudhaningrat ingkang sampun kepareng mandhegani kersa nimbali kula dalang cilik saking desa ingkang celak watu adoh ratu saha Gusti sampun paring sedaya ubo rampe pagelaran menika mugi-mugi sedaya menika dados amal jariah panjenengan dalem sak keluarga Gusti amin. Oke, mugi dados panglipur dumateng sedaya pamirsa saha minangka nguri-uri budaya Jawi menika. Amin. Amin. Ya, ingkang angka kalih matur suwun sanget dumateng Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Haji Prabu Kusumo SPSI ingkang sak menika ngasta minangka Ketua Palang Merah Indonesia Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta yang mempunyai visi terwujudnya PMI yang profesional dan berintegritas serta bergerak bersama masyarakat dengan moto Siamo Tutti Fratelli. Ya. Kuwi tegese ku piye? Kuwi saka bahasa Italia yang artinya kita semua bersaudara. Oh, ya. Dadi kabeh iki sedulur. Ingkang sampun paring panyengkuyung anggen kula gelar pakeliran ing dalu punika mugi Gusti Prabu saha sedaya jajaran PMI Daerah Istimewa Yogyakarta tansah kaparingan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Lajeng ingkang angka 3 matur suwun sanget dumateng Bapak Dr. Endes Haji Mukhlas MT Rektor Universitas Ahmad Dahlan Yogyakarta ingkang sampun paring panyengkuyung anggen kula gelar pakliran ing dalu punika. Mugi-mugi UAD ingkang sampun gadah 11 fakultas inggih menika Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Fakultas Sains dan Teknologi Terapan, Fakultas Hukum, Fakultas
Teknologi Industri, Fakultas Kesehatan Masyarakat, Fakultas Kedokteran, Fakultas Agama Islam, Psikologi, Farmasi, Sastra Budaya dan Komunikasi, Ekonomi dan Bisnis tansah berkembang dan bermanfaat bagi negara, amin, bangsa dan agama di NKRI tercinta ini, amin. Ya. Terus sing nomor papat nduk kepiye? Matur nuwun sanget dumateng Bapak Profesor Dr. Endres Haji Sutrisno Wibowo MPD, tokoh pendidikan asal Karangmojo Gunung Kidul, Rektor Universitas Negeri Yogyakarta periode 2017 sampai 2020 ya. Sarjana Wiyata Taman Siswa Yogyakarta dan owner Resto Jawa Bale Reren Sawah Kalasan Selomartani Kalasan Sleman engkang sampun paring panyengkuyung anggen kulong gelar pakliran ing dalu punika ya. Engkang angga gangsal matur nuwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Haji Eko Prayitno SE Sarjana Ekonomi ya. Direktur Utama PT Pesona Cipta. Manusia pekerja keras berawal dari seorang tukang kebun dan cleaning service sampai menjadi direktur utama sebuah perusahaan dengan 8.000 karyawan tersebar di berbagai provinsi di Indonesia. Ya, alhamdulillah. Bergerak di bidang jasa pengelolaan sumber daya manusia seperti security, office boy, cleaning service, administrasi dan driver. Ya. Engkang sampun paring panjengkuyung anggen kula gelar pakliran ing dalu punika. Eh, matur sembah nuwun sanget. Ya. Kangko nemen angka 6 ugi mboten kesupen matur nuwun sanget dumateng simbah kula nggih menika Bapak Kardi SH sekalian simbah putri engkang tansah ikhlas anyeng kuyung soho paring pambiyantu awujud menapa kemawon ngantos kula saged katimbalan wonten ngarsanipun Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudaningrat ing dalu punika. Ya. Ya, sing pungkasan oke matur nuwun sanget dumateng sedaya ingkang sampun paring pambiyantu mboten saged kula sebataken setunggal-setunggalanipun ya. Dumateng para priyagung ingkang kasebat ing inggil dalah sedaya jajaranipun tuwin sedaya kulawarganipun mugi tansah kaparingan sehat panjang yuswa sigap ing makarya tuwin nguri-uri budaya Jawi ugi mboten kesupen matur suwun saweranipun ya. Muga-muga sing bengi iki sing duk nyawer kaparingan rejeki ingkang langkung barokah langkung kathah supaya bisa nyawer meneh ya. Iki nek ora duwe bakat ta nek ora kewahyon urung iso lho ngomong saweran. Maca wae angel kok. Iki nek dudu anu apa jeneng kewahyon dalang kewahyon muni sawer ngono e urung iso. Ora iso. Iki pinter. Berarti iki kesusupan iki. Kesusupan kowe. Oh aku jeneng kene kaya kowe. Aja ngono to, Mas. Iki saweran iki sih para lenggah kabeh para penonton sih peparing ana iki ana sih ana sih ana iki peparing nek ana lah dadi iki bar iki mesti ana bar iki peparing arah aku ha iya le nah iki malah iki dalang iki malah njaluk sawer awakmu sih Pak dinei lamun ana lah yo makane itu nggih mesti sih kok sih peparing nek ana lah nek ana lah nek ora ora ya wis to dadi asma kinarya jaba ya lah nek ani anik sunyah ni nek aku sunyah ni apa ya anik iki tegese weh anik iki apa ya anik iki ana anik iki bojone panjake iki ya ya wis pokoke sak senengmu le ya wis ya wes pokoknya anik pasaran ya nyah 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 sun nyah nih sun kita kese gue nganggo ki yo dasare lambi nih kok ya tes tes sun apa kese sun kita kese boso Inggris ki matahari nyah ki iya nih ki yo iki tegese nyah nih ki matahari mengongong lah bener berarti wah sopo nyedak panas mergo diunek-unek kayak gue mau nah iya tuh
galak sih. Galak. Iki ki rumangsaku kok kaya nyelekit ya. Sopo? Tak enteni mau wis tak nilai lho. Iki bocah iki sing wajib tak nggo kanca anu sih sinatmatan, tak nggo kanca sinoroh wedi. Kok malah nyelekit ya dalan. Tak slupi kok. Oh. Ilang yang slupi aku. Oh, mulane. Piye? Neh le, sing antek lara atiku le coba. Gak aku ndak ora takjak. Ulululu. Piye kowe arep takjak? Ndak ora disamer kok. Le, nek ngejak aku ki berkahi le, Le. Sing jelas kowe ora bakal ngelak sewengi. Lah iya aku sanggup trimo dhewe kok. Kepiye? Iki ke bocah cilik kok badal ya. Esuk nggo dipanser dhewe ya le ya. Nah. Sing luwih gedhe le. Rumahku ki lain daripada yang lain. Ya iya. Iki apa wajib tak pungut ya? Iki kudu tak pungut iki. Alah wong kowe iki wae anak pungut kok arep mungut liya kepiye to? Mbok yo ngakoni wae to. Iya ya. Mbok sing ngono. Aku ki kowe iki aja tak pungut. Apa iso semono? Ya nek mau mungut nang wit gedhe kok ya Mas. Neng gon sorwet gede tak aku. Oh, neng sese wite cilik gede terus kowe. Aku kan anak wewe ya Mas. Yora. Ini Mas tak mut bun. Weh, wah gawat iki. Kok rumah saku kok. Wewe kok. Nggih, menika enten pamundutan saking sik tak goleane. Aja kleru lho, Le. Oh, kuwi bal-balan ya. Lah. Ponten pamundutan saking Bapak Haji Sakiman Wirautomo SHMM atas nama keluarga besar SMK Pandawa Cidodol Jakarta. Oh, Jakarta. Minta lagu Caping Gunung dibawani terus dijenglengke ya. Dan lagu Tombak Ati ya. Tombak Ati nduk lah ya. Saweran 500.000 salam sehat dan sukses kanggo anakku Ki Dalang Yusuf, semoga sehat selalu. Amin. Matur sembah nuwun sangat kagem Pak Haji, Bapak Haji Sakiman Wirautomo. Oh, Bapak Haji Sakiman. Meneng, Co. Iki sing dijaluki dalange. 500.000 rekening kono. Meneng. Caping Gunung monggo. Nggih. Nggih, ning saderengipun kula minangkani. Oh, anak kancane. Saderengipun kula minangkani. Pamundutanipun panjenengan yeah. Bapak Haji Sakiman Wirautomo. Yeah. Langkung rumiyin monggo kita nguncupaken asta kekalih jurung pamuji ngersaning Gusti Allah kang Maha Kawasa. Nggih menika kirim Al-Fatihah kagem almarhum Ki Seno Nugroho. Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Sumangga. Yeah. Matur sembah nuwun wekdalipun ya. Yo dipinangkan Ibu. Caping Gunung Bawani. Caping Gunung. Iki 500 mau transfer nang aku. Weh, nang kula kok ya. Aku nek nggon dhuwit. Kowe iki hidup-hidup bantu bocah lah kok 500 wae tok oyak. Wah, iki kepiye to? Bocah piye iku wis kondang nang kono dalang kondang kok. Iki dinggo semangat bocah. Bocah piye iki wis gedhe ya? Lho, delengen ora gedhe. Gedhe iki sesuk. Kowe gedhe apa cilik dalan? Ya semene iki. Nah, ya ne rasa ndaplang le. Ya semene iki. Men ketok. Iki ya minggu yon. Ora sah wedi le aku wis jinak cah Bagus. Angger tak ingeti kok rumahku kok kaya wedi-wedi. Aku wis jinak cah Bagus. Nek ora percaya demok entar. Gah. Aku sih wis tuwa wae ora tak rungokke kok. Ya sampean iki dadi bojo sinden ya peluak kuwi iki ora kena cemburuna menengke wae ben kudu dawa khususe jembar pikirane urung ale. Oh urung to aja iki sesuk tak ngantuk umure 1000 taun ale nganti lumut ya kudu ra cemburunan seniman ki ya ngene iki nek nang panggung nek nang isor ya aku tetep tunduk karo panjenengan nek nang ndhuwur ora kena nesa nggih mlaku kuwi
caping gunung dipun bawani. Iya. Menika wonten pesinden legi-legi. Oke. Iki Mbak Lia barang. Abing-abing Mbak Lia lati. Mbak Lia iki ya. Mbak Yu. Ditepangake. Nggih. Monggo Mbak Yu. Saka sisih. Gandeng etan dhewe. Heeh, gandeng mike kurang nyo mikku. Nggih. Sisih wetan piyambak. Wetan piyambak. Oh Mbak Yayu, oh tutu, oh durung kok ya ora. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Gusti Bendoro sedaya kemawon Bapak Ibu, nderek tepang kula mbahipun dalang iku. Lah rak tenan to. Tenan kok. Nami kula Trinil. Trinil. Nggih. Lah nggih. Inggih dos pundi Bu Trinil tesih kathah ingkang do tirakat. Oke beda kok ya. Nggih. Kulino sapa guwa ya kowe kuwi. Kula manggen wonten. Bendina kok tirakat leh. Ebuke kok ya keserakat. Kula manggen wonten Jakarta. Oh. Wah, mulo rada kagok. Nggih. Nggih. Jawenipun nggih, Pak. Nggih. Oh, Jakarta. Matur nuwun. Nggih, kok sithik. Nggih, monggo sing sak kirenipun, monggo Bu. Ora nek kowe nganggo tutuk gong sing rada gedhe. Nggih, nderek tepang dalem Tarni saking Klipar. Nggih, Mbak Tarni saka Klipar. Nggih. Sanes napa-napanipun dalange lho. Oh nggih peneran ngoten nggih. Tanggane. Ngoten. Tangga desa. Tangga Leparo. Nggih. Monggo ingkang kilen piyambak. Kula Mbak Lia. Eh sapa? Matur nuwun. Sampun dipun kenalaken kalian Mas Yono to? Nggih, tasih wonten Mlebak napa wonten Prambanan? Kersanipun wonten pundi? Pundi nggih. Saya ini pun wonten pundi. Prambanan mawon kok cedhak. Oh, cerak. Matur suwun. Dadi nek arek rono nggawa gula teh iki cedhak ya, Mbah. Lah po saiki dadi dukun. Oh, sing kok gawake gula teh. Sing ngreksa jonggrang iki, Mas. Nggih, terus terus e? Kula. Wis asah kowe. Wis duk tepang, wis duk tepang. Kula putra nandhe lentase halit, putra saking Bajang Kerak. Karo wajahku kok wajan meneng wae le. Kok tambah kangen, kok tambah kangen iki. Kok kangen. Seniman ki nek wis oh, Mbak Lia ya awetno mes kan biyen ya semono kuwi aku kecilik. Aku rong lair wis semono kuwi ya. Lho kowe nganggo lair to? Ora. Ora. Aku yo nak bendunduk ngono. Iya. Wong anak pungut nanti. Nggih. Caping Gunung ya le. Caping Gunung. Menika ganteng anu Mbak Yu, Mbak Yu kula komplit. Ngup anu nggih dibagi. Sabet pokoke ya. Caping Gunung bawane aku. Nggih. Jenglenge jeng apa ki? Kula nyuwun Mbah Sehono. Oh. Iya. Jengleng. Eh jengleng sapa le? Jengleng. Jengleng bunyahne kaya. Wis. Wegah. Nek sak bendina wis jenggleng ora kerasa kok aku ki. Wis kene tak jenggleng ngene. Ngene to. Lah piye wong de bojo kok rumahsaku ki jenggleng aku mung kaya dikrikiti tikus. Kuwi jenggleng opo kreket tikus bareng. Sangang tenan nek iki. Menyuruh Kang Mas. Wis ben ditindeng kono, kok kokean gamelan mlebu kono kabeh. Eh ngerti ora? Piye? Pesinden kok nganti iso ninting kuwi nek ora pesinden sing jan di luar masyarakat. Wis nek wis luar. Di luar masyarakat. Luar alus. Apa-apa iso ya. Saben bengi nyawang. Lah. Piye? Ayo sautan. Ki nek ra kewayan ora wani lho ki nyruwe aku. Iya. Mesthi tak emplok. Lho apa-apa arep emplok. Kenan. Ah.
ganja semi neratap. Neratap. Aku tak mulai wae ya, Pak. Eh? Kita ora kompak. Kamu mulai? Ya dereke ya. Sing ngendang. Sing ngendang kuwi mbiyen lak arep ngesir mbahku. Terus terus tak penging, aja Mas. Mbahku aja. Isih urung umur aku. Wis karo aku wae. Sing luwih elek. Wis tak wolak-walik kok. Mbok e sak betahe. Tegese iki betah le nembang lho ya le yo. Nggih. Ora macem-macem. Iki lho dagelan senine nggon an sapa sehono. Enten mriki niki Gusti. Dados nggen lenggele niki. Dadi omong sak omong enten nak keleneng ngono iki menyakitkan. Apa njenengan nau penyakit to? Lucu mana lah lucu. Iya iya. Mulai aku gelem bapak lah merga wakmu ki lucu tenan. Ayo aku lentak ya merga kowe kok. Turu we lucu kok bocah kula niku. Nggih. Galak banget. Ya mama macang apa nganggo. Acana aku nek enak kompak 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 sing arep mulih ya ben mulih kompak tak kudangi tak kudangi tak kudangi dalange oh dalange apa ga dalange we wegah kono nyedak arep mondrong aku ki pomo ya aku mbayangke ora kaya wong arep badminton pomone dadi anu ibune ibune Yusuf heeh aku mesti risin. Mesti aku mesti risin lho. Tadi menes. Risin. Mesti ora gelem petil. Eh? Ora gelem petil diganti martil. Wong kok. Lek kowe tak cilik nang rasa kae lho lho ngemu iki. Tegese rasa ning. Mula aku dadi ibu ya upamane kon milih. Duwe anak wedok apa milih anak lanang? Nah, aku milih anak wedok. Mergane. Sebabe anak wedok kuwi nek nyusu ming 6 rong taun wis. Ning nek anak lanang nganti tuwa ki nusu. Banget Gusti. Lah kene iki cah geleman nek mah. Omong liyane ya. Lah apa omong apa? Tegese terus ganti nyusu kaleng. Ora nusu kaleng kok kowe aku ki lugu dadi wong ki jujur. Oh, oh wah. Kaleng du ya. Du ya. Ngapa ya? Kene. Wis ora. Kae nidot. Wah, wow, tak story pralon. Kae seneng sarka lho. Heeh. Kae ketok ketok yo galak kae. Heh. Galak nusu wae. Ora kok menengke wae. Wis ayo nembang-nembang rasa susun sinuson ayo. Kembang wae wetan. Lah kita kaya gelangsaran njuk wis kan. Rasa rasa gelangsar rasa. Pacita. Drung tung tung. Oh. Delah.
Cilek we arep gendang ing galeng-galeng-gal ing. Duh. Aku ki nang omah sing tak apalke yo ngene. Tak ku gendang. Ana. Piye Mas aku jan wah. Ape. Piye Mas? Untung bangunane kuat. Ah, opo itu omah e? Mau ke kedalamannya kok 10 aja. Aku kan gerak awakmu wis iso ngguyu aku seneng. Nuwun sewu nggih Gusti Yuda. Kene jane ya riku aku ning kene iki. Wis tak alus-alus kene ya ketularan kowe. Wong nuwun sewu ya nek ora guyon ki ndak malah penggali tekan kono-kono. Saya meneh para nun saya para prabu-prabu yo penggali iki oke. Nek ora dihibur. Mula Gusti asring mawon anu ngawontenaken gelar budaya nggih. Nggih. Kowe kok ora kono le terhibur ning kowe ya golek hiburan kok. Iya, cene jangan. Ya Le. Nggih. Nah, omong Le. Apa? Aku kepangan mbokmu terus e. Apa kale? Dang tole. Omong, wis pokoke sak seneng wis sing mbok omong. Ibumu candranen lek coba. Candran. Epek ta? Wis di menika. Inggih menika. Pandya Bathara Guru. Ke penonton ke nek ganti penonton iso ora? Heh. Ayo wis kae patokane ya kur kae kok. Bathara Guru. Kok ngendika kok waton nyata lho, Bathara Guru tangane papat to? Papat. Sing loro sedakep. Oh. Sing loro cekelan. Sing loro oh iya ya. Pancen nyata. Cekelan kok. Tak apura, tak apura. Piye le? Entang. Cepet le, suara kuat le. Menika to warnane sang Pandya Bathari Durga saking dandang mangure. Ora mati dhewe tak belani malah nang. Obat. Kowe iki jonake ratu demit. Lah aku yo ora kok seneng banget. Lah iya ratu demit sing kae to, sing buta wedok. Ora mati dhewe tak belani wong lanang, tobat iki kena cucu pendase. Kowe iki malah kaya bang pasar plecet tok kowe. Lah nak buta iki rak ngono kuwi ta. Iya, ayo saiki ganti, ayo. Kowe ngono kuwi golek pangan iki tanpa beban ngono lho. Heeh, santai wae. Rumangsane tek do guyu. Heeh. Ora gelem melu bayar guyu. Mangatos e. Ayo nak. Mbak Yu non sing Mbak Yu, Mbak Yu kuwi. Aduh. Nyanyi kok le meni-meni. Iki jenenge Dewi Kunti iki ya iki. Suarane piye? Wah, suarane urung nganti ya. Nyuwarake wis nyumlik ngene ning sak. Ayo, tekanan. Kem nika? Engkang ra dicetro. Tes. Wah, nek tak nggo kok kabeh apik to. Berarti lambeku iki. Legron. Mangga Mbak nyuwun sewu nggih. Inggih mboten napa-napa. Niki mengke malah dadi awon nek kula yo limanten. Mboten napa-napa kok. Lah mboten apike kaya ngono gek dibandingke. Walah namung mboten napa-napa namung kalah nek. Jumeneng kemawon mboten napa-napa Mbak yo. Sampun ngeten. Wis ngene wae. Wis wani nekat wae. Panas. Kepiye aja esuk-esuk aja mepet-mepet jangan sak ngesak aja mepet
mepet mepet jangan sok ngesok ndak semak semak iha iya senengku ngene iki total. Ale yo rong taun ora nembang total saiki. Krungu diesel wis dijogeti. Walah, wong keplok wis dadi kok. Saking senengku Mbak Yulia kuwi suwe banget ra ketemu aku. Ketemu kok ijek kempling. Iya. Biyen Campursari ya. Melu jamus barang. Iya. Yo lajengaken. Panas sudan ngeling-ngeling capek gunung dilajeng. Nek piye kuwi? Wis manut to wae. Latihan wadon sarta
Requestipun Bapak Haji Sakiman. Iya. Yeah. Pak Sakiman sampun kapiyarsa. Nggih. Pamundhutipun nggih ditambahi mang 500 to. Niki wau le kunjoget nganti mempeng lho. Lho enten meneh. Sugeng dalu Mas Dalang, sugeng dalu. Nggih. Kula samyana penggemar setia, penyemangat, semoga sukses selalu. Kula nyuwun gending rujak jeruk dipun bawani engkang nyekar Ibu Darti wonten abon-abone 300.000. Sesuk tak terke nang omah siji ya Mas. Ora diterke nang aku kok. Mangga Bu Darti. Mangga rujak jeruk. Mereka ugi enten nawala. Semoga Ki Dalang Yusuf sehat dan sukses selalu. Amin. Request podang kuning saking Tante Sri Jati Makmur. Oke, siap. Oh Mbah Darti rujak jeruk. Ya. Layah lambah-lambah bune. Neng no wae le. Neng. Mbah,
Mbah siapa? Iya. Lambah, lambah. Kula Jawa. Lambah. Rawit ora suwe bapakne Yusuf wis teko. Rujak jeruk pamundutane pun saking sapa mau? Oh, Pak Samiyono. Ya. Lajeng Pak Samiyono pamundutan rujak jeruk sampun kapiyasa. Nggon kamera, nggon kamera. Pak, iya Pak sinten? Pak Samiyono. Pak Samiyono pamundutipun rujak jeruk sampun kapiyasa. Iki nek sinten wis umure 70 sok ben. Lah. Tak cicir. Konyah. Rasa dicicil sesuk-esuk wis ngono kuwi kok. Asem. Tegese iki. Nek mau kok nelekene. Tegese iki sik koyo cah cilik tak sawang iki. Tak gawekno wedang panas. Eh? Wedang panas. Aku karo Sinoman. Tak go medangi kowe. Rumah sakit. Ora usah surak yo mbrodol dhewe. Mbah Seno. Dalem diteni sesuk-esuk. Nggih, pripun? Apa lek? Piye-piye? Oh, wis bu. Lah mulih ya wis bubar. Oh, dadi aku kok niteni le bubar kuwi to. Sesuk titen ana nek dalang ngapusi sinden. Kuwi sesuk-esuk nang nganti ana cumloroting dawa ijo saka etan. Berarti kuwi bunyani nganggo kebaya ijo. Ora. Aku nggawa pring. Surung. Pring enom ya. Heeh. Ah nggih. Dawa apa cendhak? Cendhak. Aku tak maca ajar maca. Kok iso apa? Iki lho. Semoga ki dalang apa ki Yusuf sehat dan sukses selalu. Amin. Nggih. Sing ngendi sing mbok waca ki akeh banget kok mung sithik. Iki request podang kuning.
Ijah. Tante Sri. Jati Makmur. Tante Sri. Sri apa Sri? Sri. Wah, wis omongan lari. Dadi bojo ki ora tahu kok aku ki bahasane ki ora tahu cerita. Sri, Dik. Sri. Lah wong tahu lho. Sayangku, Sri. Iya. Tahu to, Mas? Bojoku ki macul panas-panas lho kok nyeluki aku. Sunyu. Golekno wedoan. Jebulane wedang. Lah nika piantune enten kidul mriko. Oh, jeneng Sri. Jeneng Sri. Nggih, Tante Sri Jati Makmur. Mugi enten kilat sing kowe Jati Gembol. Ndi ta piyayine? Piyayine ndi? Enten kilat. Oh, nggih. Bu Sri mugi-mugi mboten lokak malah kebak menika wonten contonipun sapa sing gelem dono triyah utawa sedekah. Rejeki cerat cekine ora bakal lokak ning malah tambah-tambah. Monggo kula aturi. Lae badhe nambah rezeki kula aturi. Monggo. Monggo ya sak dhewe. Monggo. Amoco aku. Itenono. Sesuk. Kowe tekan ngomah engko kowe turu njaba. Heh. Kowe turu njaba? Iya. Ora kena turu njero. Karang jak ya ora ono tritise kok. Omae wis detail kok ya. Ayo wis. Nggih. Iki ana pamundutan malih. Godang kuning. Sik, mengkene. Oh, nggih, turutke. Menika enten request sesideman plus bawa saking Pak Diyati, Pak Diyadi dari Jawa Timur. Ya. Sekarang nobar di rumahnya. Oh, nggih, matur sepadun. Menika ingkang caosi sesegan swantenipun Mbak Yu kula ingkang tengah. Nggih. Podhang kuning. Lajeng enten melih ana meneh jewah. Nyuwun langgam dadiati kagem Bapak Sukardi SHMH saking juraganipun bebek panjenenganipun Bapak Kus. Ya, Kus nah, bebek. Matur nuwun. Iki senenganku iki. Bebek ta? Heeh. Pak Kardi ta? Nggih. Rong yuta matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Mugi-mugi mangke tambahke, Pak. Nggih. Monggo podhang kuning. Podhang kuning mangke Mbak Yu. Aku iso ning gerok ora apa-apa. Kowe bawa sik ya. Iya. Oh, Butarni nggih, monggo. Apa Butarni kok aku nek aku gerok. Kapan kowe kira gerok iki? Nano. Ayo. Dendeng nang. Nek gedhen apa disorok? Ninu nana ninu. Kuwi apa ya? Ya ditindih. Nana. Matian wujud temong paksi. Matian wujud temong paksi. Nana. Akami. Gawe taline bronto. Alus manis tur merati. Alus manis tur merantasi. Wis suwe ngon kula lana. Aya. Anggoleki podhang kuning. Iki rai kuning ini Mas kok bebek ini kono. Bola kok podo rai ro gelungan. Ya Mbak. Jan rai ku rai bertiga kok iki. Ibu bunga enga. Atiku tegesipun tegese apa ibu bungae atiku bangga seneng kepranan monggo wong ayu nyanding bisa dadi Ah.
sesok yakin aku, yakin tenin dalang iki sesok 5 tahun meneh wis melebi Pak Hadi Sugito. Lucu nih. Amin, amin. Saiki iki wis lucu kok piye? Entar lene. Wah, anggrek jarang-jarang petuk iki slot apik kowe. Wah, aku ngedani po karo mas aku. Ayo wong ayu. Iso awan neng wes ora krasa. Mat.
Matur sembah nuwun. Ayo nduk gandeng iki. Waktune wis wengi mongko lakon isih dawa banget. Iya. Nggih, matur suwun kagem panjenenganipun Bapak Sehono lan Ibu Sunyahni. Nggih. Matur sembah nuwun sampun nderek nyengkuyung kula dalu menika wonten ing Pendopo Yudhanegaran menika. Mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng sehat wal afiat selaminipun. Amin. Amin. Jeh, pinanggih sanes wekdal malih. Yeah. Iya, Le, semono ku aku dadi wong tuwa ya. Nggih. Dongane damar mancung cinumpet dhisik. Sampai kapan lagi nanti ketemu lagi sama diri hamba ya, Le. Nggih, matur. Jangan lupa lo sama gue lo ya, walaupun saya di Jakarta. Itu saya tidak akan lupa sama diri ye. Iya, pokoknya ke dalang semoga jadi dalang yang berkualitas. Amin. Mas semangat. Amin. Laris. Oke. Okay. Siap. Oke. Okay. Yeah. Oke. Okay. Doa Allah. Urung. Kok ngoko doa. Kanggo iringan awak dhewe. Tansah marmaring sukma. Sinuk maya winaya ing sepis wimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liap layap pengaluyup pindah pesating sumpeno sumusuping rasa jati kawuco manjing wonten ing rupet sanggar sangarum kasarut tumenggung paranoto praja ngawe sangjaring purawadya bala buta wonten ngloji tengara